pewaranane rohani Mas Ayu Giantini ne Mas Ayu Witanti lani Mas Ayu Lisa Anggoro Wati Tasara Priagung Sulestio ing Warno Ngagem Busono Kang Sarwanda Sinulam Benang Kencono Kasorat Sunari Pandam Puro Kang Renggani Sasorati Pating Galup Yara Pating Pancurat Pindani Koyo Karatiko Silih Papan Kawis Toro Boporo Semanto Kapandu Berkadang Wargo Wandowo Minggah wonten sasono krido bekso sasono tegese papan krido panglai bundi pangarih tigang sampun samato ngaturaken cinde ngonco warni kang minangka tondo bekso paraga ingkang arasa ingkang dajeban ngaluhur kaboro karo gobriji sampun sabakto untuk merah sasono paragia gendeng ngiling-ngiling minongko kagem pangemut emut putro wayah duh gusti duh gusti kan duweni wenang morobo amisoso jagat saisi suarane para kagawa wariji angayut ayut tutut rasane menah bedah sepin swasana ageng tasara paraga madya laras sampun kondang kaluka saindeng ing jagat raya tlatah grobogan purwadati mangkono kredanura paraga ingkang sampun samapta kaneraken kadang pengarih eleng eleng kang minangka dadya pangemut emut putra wayah mangkono kredane paraga paraga pinici sinengkaya madya laras kang kregengaken sasana paragyan kridane pun gagrak tayung grobogan thank you.
Sanajengipun gedhing ingkang badhe kaaturaken wonten ngarasa patringan sida mukti ketampen sang kula sida mukti.